Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Derek ngepangaken nami kita sedaya Dava Novan Ardiansyah Putra, Dewi Nuryanti, kalih Restu Rama Ibrahim Alfiros, siswa lan siswi SMA Model Terpadu Bojonegoro. Pamulangan karipta dening Budi Setiawan. Jare simbah, aku kudu sekolah. Karepen dadi bocah genah, mrenah lan ora ngledrah. Jare Rama ibu, aku kudu sregep sinau. Karepen dadi wong pangkat, urip keserakat ora melarat. Jare bapak ibu, aku kudu sinau, tambah ilmu, karepen kelakon kabeh kang tinuju. Nanging para kanca, coba delengen kahanan nyata. Apa isih bisa pamulangan kang ana ndadekake urip tumata? Pamulangan kang tanpa tumodo, pamulangan kang kasatan piwulang, pamulangan kang ngajarake angka-angka wuta. Siji lan siji ana pira? Jare anut kang duwe kersa, jan ora weruh Subasita, Trapsila, apa meneh tata krama, lali dosa. Kabeh lurung binarung kumalungkung, pamrih pamuji siji, pamulangan ora aweh pepadang. Kula mboten kepengin dados dokter, jalaran duwite bapak mboten wonten sak koper. Rama nyandung duka, kula mboten kapila derajat pangkat, jalaran ajih sumpahing rakyat kang panggah melarat sekarat. Bapak Ibu guru nyuwun donga pangestu, mugi-mugi sedaya ilmu saged dados sangu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.